Jolali rek. Tambah stres. Pasutri TV. Gawe pipismu. Aduh. Ngeworong ini kan emang gak temen warung sih. Gano omah, kok ngono gak bisa njaluk ngombe. Duh ya apa gyo. Saya golek sumber sik lah. Duh. Malah kayak yang ini. Aduh. Ya apa ya. Halo guys, ketemu ane karo aku Yani. Iki guys, aku lagi ngeworong melak banget. Tapi ki ada keramaian. Gak ono warung blas, gak ono omah, pokoknya ki ada sembarang kalir. Gak ono sumber-sumber ku gak ono, kali-kali gak ono. Tapi tenang aja, aku gak kentek nakal. Yo, mari kita dudui apa sih caranya mengatasi haus di suasana yang seperti ini ya. Iku caranya ku gawe pipismu. Yo, gawe pipisnya dewe, di mimik dewe. Tapi iku mang ono prosesnya gak anggar langsung nguyu, langsung diombe. Ayo tetenaku cek, oke? Nah, tapi iki kudune kudu gawe ada iki, guys. Nah, kebeneran. Iki ono bekasnya botol minuman diwadahi kene ya pipise. Ayo. Nah, kene ae wis. Kene ae. Sis. Lumayan untuk mengobati dahaga. Lumayan guys, lumayan. Oleh setengah gelas iki wis cukup untuk mengobati dahagaku. Tapi ya kemang, iki aku tak golek dedaunan sih untuk menyerap nang kene mau prosesnya ya. Prosesnya ku kutuk golek dedaunan dilebok ro nang kene. Dadi kan aman kok, tak ombe ku aman. Ayo tak golek sisik. Nah, sekarang iku golek nang kayak ngene iki lho guys. Terus iki ya godhong-godhong ilang iki tuh. Sik dicokot semut. Iki langsung dilebokno nang kene. Cek diserap racun-racun iku cek diserap. Dadi nek diombe iku cek netral banyune. Langsung bersih iki racun-racun iki terserap nang godhong iki, guys. Oke, kok wis cukup wis netral, warnane wis bening, iki tandane wis aman untuk dikonsumsi, oke? Selok ngelak. Akhirnya ini bisa mengobati rasa hausku. Wes guys, ngono guys, aku tak balik perjalanan maneh, oke? Bye bye.